Bantul. Piye? Yen kena tak kandhani kanthi cara kang alus bali ana prajamu kono ing pengging. Golek wanodya liyane aku, Bantul. Piye? Golek wanodya liyane aku akeh sing luwih ayu, akeh sing luwih wasis. Ora ana wanodya ayu kejaba mung kowe jungkrak. Nyamang wae cuthik piye aku. Kowe njaluk apa wong ayu? Tumpah-tumpah masih sak gentong-gentong gedene. Ora kepama tak ijoli abdiku sing luwih ayu luwih enom ngono gelem apa ora to? Ora sudi. Iki luwih enom luwih ayu, Bang. Luwih enom ning aku ora seneng. Ning tuwa aku seneng. Ingkang dipilih panjenengan kok Gusti Putri. Aku wis ora mikirke bondo donya. Aku ning alam donya iki wis ora duwe sapa-sapa. Tertamtu tak tu Iki kedah ngagem cara kok Gusti Putri. Bantung wis kandung. Aku nek wong wedok dipeksa tapi ora prayoga tembe mburine. penak. Penak tumrape kowe ora tumrape aku kok. Perkara kowe ora penak kudu urusanku, sing penting aku penak. Sanjange penak kok Gusti Putri. Ora, tanggoku kae kandha lara kok. Jare penak. Jarene lara. Ning tiba gawene Ya mbok menawa ya penak. Ning aku rasaku wis ora gambose kok piye. Gus tutupno Gus. Taratamtu kedah ngantos-ngantos sadar. Dadosipun kula kedah ngantos cara kok menika. piye wangono muni daya piye. Laku dhisik Gandeng Bandung Bondowo samenika piyayinipun nggih angel teman Sakti Mandra. Gonjeng Songaso apa? Iya, Bandung. Aku tak matur walaka karo sliramu ya, Bandung. Sejatine aku mau mung klewo-klewo nampik sliramu mau. Ya. Sing tak goleki ya apa to aku bakal yo melu sapa wong tuaku wis ra ono, kadangku sepuh wis tumugi ning pralaya. Aku gelem kaboyong ana ing pengging, Bandung. Tenan? Ya, heeh, bener. Junggrang. Kok ora mau-mau? Iya nanging jenenge wong manodya bakal kapundhut dening kakung apa meneh sliramu Nalendra Gong Binedara ing pengging mesti wae wong wedok duwe punagi. Jaluk apa? Sago. Sago. Aku njaluk candhi cacahe 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago-jago padha kluruk. Mung kuwi. Iya, Bandung. Kok malah guyu laka-laka lho Sago apa ora? Yen Sago lan candhi gendep 1000
ateges jonggrang bisa kaboyong ana ing pengging. Nanging ing candhi wae kurang siji ateges badar lan ora kasembadan sliramu boyongan. Sawangen. Saderengipun parang esuk, monggo ati-ati kasuwun tutuk lesung. Nusuk lesung Biong men jago-jago padha kluruk Biong. Sawangen Candhi Sewu wis genep apa sing dadi panyuwunmu? Itungen nek kowe ora percaya. Kaya tembungkus kawit nek jago kluruk ateges leren lemu upaya gawe candhi. Iya. Diitung sik Biong genep 1000 apa durung? Menika kadosipun kok genep 1000 nggih dipun etang rumiyin. Baleni Biong. Wonten cacah mrika wonten 300 candhi. 300. Wonten mrika wonten 300 candhi pun 600. Wonten sisih mrika wonten 300 candhi 900. Wonten mrika 90 siji loro songo. Kok kirang setunggal nggih Gusti Putri? Klaru apa Mbak ora, menawi Biong? kula klentu jenengan cobi 800. Kok 950? 90. Bang dong. Piye? Abdi ku wis ngitung lan aku mbaleni wis ngitung maneh kasunyatan candhi lagi 999 ateges 1000 kurang siji Bandung. Piye? Kesmak bathok mripat mlorok lan dedelok. Kowe mbudidaya gagalake nggonku do kelawan kowe kanthi crana wis atos dhewe. matur nuwun wis ngono. Ngono kuwi pesan-kesane apa kowe Min? Pesan kesane Heeh. wong lanang kuwi aja dupeh Pak duwe panguwasa, duwe kekuatan terus ngruda peksa marang atine wong wadon. Mergo tresna ngono kanthi kudu gambuh rasane wong loro. Heeh, tresna ora mung keplok ora mung tangan siji. Terus semono uga wong wadon ya ditresnani wong lanang nek njaluk bebono ya ngukur kemampuane calon pasangane. Oh, calonku ki gaweane apa? Calon ki putrane sapa? Aja waton mangap njaluk kuwi sing mangsake ngrekasake pasangane. Urip ki ora mung ning ngarep tok ana kehidupan berikutnya. Dadi dhuwit ki bondo ki aja mung dientekke nggo wektu dina kuwi tok. Lho. Dadi iki pesan-pesane Pesan-pesane saka ngono fragmen kuwi. Roro Heeh, Jonggrang. tresna ora kanthi udah peksa lan wong wedok nek njaluk apa wae kudu ngukur kemampuane garwane. Nen aja tumindak culika. Heeh, Urung aja payah kekerasan. urung wayah esuk wis nutuk kentongan. Lah, kuwi ya waktu korupsi waktu ki ra itu. Matur nuwun sangat. Nggih, Ya. nggih. Ki eneng panyuwun setunggal menika Menapa? ngersake lagune ya kuwi Roro Jonggrang wau sampun. Kabeh kalipun Pak Lurah ngersake jenang kula. Oh, nggih. Nek sore mau aku lagi buka kok menika beliaunya Pak Paino ya keparang rawuh. Oh, ngaten. Ya sampun kundur sak menika. Kak Paino, kaya Nggih. lagu kae ya, Lek. Apa? Paino, mari main. Piano. Ya Roro Jonggrang Nggih. kowe mau wis dadi ketoprak saiki jenang Jenang kula kula. ben diaturke karo anak Utsa. wedok Genduk Utsa. Utsa Damasuri. Yen Saja Mas. Gundul patul. Wis menempuh S2 lagi. Lah Pak, ragate sinten? Bapak, Estu. bapak lu calon mantu kok iso Janji, simblik Pak, kok. janji. Pokoke anggere kowe gelem karo simblik lho ya. Yo. Tak ragati. Wis tenan. Lah wong mupidae muntah-muntah ngono. Ngenter sing diturun. Sopo aku ngono? Oh, ora ono. Aku iki sekali, sehari 3 kali. Kok kados mimi obat hari 3. Apa aku 3 kali? Angel, angel
sing kok Lah, Jan. Bukar sini kan duitnya kok rantek ya. Nek jur wah, niki kalih napa niku kalih kengrayine Bukar sini. Ingkang dalemipun nggih parung mriku nggih Mas nggih Pak De. Dhisik nggih nderek nimbali kula teng mriku nggih Pak. Saniki kok mboten wayangan melih. Oh. Oh menika Kang Mas Hercules menika. Oh Mas Hercules panjenengan ta. Oh kaya Hercules sih. Lah iya maka ya dadas. Agus niki. Oh. Garwane Kang pundi to Mas Agus? Oh, sange kok ya sayan wong wedok karo wong lanang beda. Ya manten anyar ya sak-sake to, Pri. Sir kula kan joget ben mboten kecetin nggo pemanasan kok. Mriki lho Mas Agus. Nah. Niki Mas ngapunten niki mboten kok pripun-pripun. Sampeyan ampun kuwatir. Tur bojone sampeyan Mbak Ning, Mbak Diah ora bakal cemburu. Wah niki padha lanange men. Nah, niki padha lanang dadi demek enten mboten napa-napa. Wah, kesempatan. Kok kesempatan. Mboten napa-napa ta, Bu? Oh, mboten napa-napa pun. Nah, anu kondur teng anu napa niku wangsul Jepang pelih napa pun mboten, Mas? Insyaallah balik teng mriko. Jeng napa, Mas? Mei insyaallah. Oh, Mei. Nggih, nggih. Ya, mugi-mugi lancar, selamat ingkang pados sandang pangan wonten Jepang. Mugi-mugi Kula dongak-dongake jenengan enggak pinaringan putra nek pas lapanan wayangan meneh. Amin. Pengestune, Bu. Nggih, lho, wae piye dongane dalange mandi kok.
Ya ini ganteng, dhuwur aku gelem. Jenengan nggih. Napa Mas? Kecil. Iya, Jin. Ya mangga, atas. Ya Mas. Iya. Ya. Ya. Tumpuk asmara. Sesarengan cantiknya Indonesia. Bukar sini. Ya, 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 ya. Nyokak yuk, nyokak yuk, nyokak yuk, nyokak yuk. Aku kelingan ku bekae biyen tak selerne ya nang jaga kebak tulisan warna Jenenge guguk asmara kanggo agem tresno tanpa bantal Allah tanpa kloso bot abote ketaman catatan sakjroning ati datan lunto saya marani aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara hey hey asik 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 nyekak yuk yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek gubuk kae kebak crita Lolelololelong. wayah wengi kanthi kakak rino hey hey Dereng sayang toh, Bu? Ben anu sik ta cah iki le mlekuto. Tegese ya. Dadi lanang lho, Lek. Tegese ya. Dadi lanang lho, Lek. Wah. Disiarke sik MC. Ayo rambutnya pas. Wah. Disiarke sik MC. Ayo rambutnya pasangan dinggo. Kaya gepeng ae lho. Kan dinggo. Kaya gepeng ae lho. Siarke sik. Siarke sik. Oke, hadir kali ini sebuah nomor lagu request dari Mas Agus mempelai pria menghendaki nomor lagu Gala-Gala. Hadir bersama cantiknya Kota Boyolali, ada Mbak
Cynthia Hapsari dan juga Le Sugimin. Oke. Baik. Jadi sing nyanyi Bunda kok. Lagune gala-gala toh. Pangkur gala-gala. Ora. Mangga dadas ya. Untuk? Hadiah ini untuk istri saya Oh. yang kebetulan nggak bisa ikut pulang ke sini karena ada sesuatu. Oh nggih. Dateng pundi Mas Di jenengan mana? niku? Teng pundi jenengan? Istrinya Bekasi Pak, Oh di Bekasi. Bekasine pundi? Jati Asih, Jati Asih gang napa? Gria Salsabila Pak. Oh, biasa sabila. Kertas. Kuwi cerake nggone duwi anu kuwi lho, duwer kuwi lho, Jati Asih. Oh Jati Asing ini Mas Oh, Duwer. ora cerak lubang buaya barang niku Mas nggih. Nggih. Siap nggih. Langke kok. Niku ora cerake banter gebang niku to Mas? Lho ya ora no, batal gepange nggon genggek kok batal gebang. Iya, cerak. Ini kan sampah kok. Genggek. Penggo Pak Antoro. Masih. Ya. Nggih, niki wonten panyuwunan malih, Pak. Malam terakhir. Weh, lagu zaman mekak lae enak iki. Wis suwe banget nggih. Nggih mengke diaturke. Insyaallah nggih. Sik kuwi mau panyumune, kuwi mau sebotol minuman kuwi mau. Gara-gara sebotol minuman. Nggih, dikasih. Ayo Mbak Cynthia lagi gara-gara sebotol minuman. Wis ta. Wis sisanke. Ora ketang sak rep lho. Oh iya. Oh Mas Hantoro nyuwun pangapunten mrika dipun gantos mawon malam terakhir. Ya, Oke. sing mau nyuwun ngapura gurung iso nglakoni ya sebabe wis lali. Cuk men nanggap neh. Ayo malam terakhir. Malam terakhir. Yo, yo Mister kuwi iki Sukmin. jaman dhisik Mas dulu Mas Topo Pandoyo ya kuwi lagu niku. Suwargi Mas Topo. Samane Butarmi nune. Utami oh nguyo. Malam terakhir. Ya, mangga. Malam ini ayo lek min. Sudah di sepanang kowe. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Pergi kemana? Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Yuk pasukan jogetnya. Bang Heru, Bang Jafar, Bunda Kasih. Lagu iki dhisik anggere wis terakhir niki malam terakhir. Purus. Wah, gelut. Dhisik wis mesti kena dititeni. Mesti serine Mbah Tunggoro. Batu ngono nggo saron lah. Iki wakuncar, liku-liku. Wah iya. Mbak, Nggih. nyuwun pangapunten. Nggih. Nambak seneng-seneng kena ning aja ninggal juga prayoga. Nek Lah. kesenengan banget ndek ora apik. Leres. Nggih ta, piyai sepuh-sepuh tasih mirsani mergane arep nonton kaya Mirsani. ngapa, Nggih. lakon mengko babale kepiye. Nggih. Piyai sepuh-sepuh mriki nek nenggani ngantos enjing. Dados Nggih. lakone menika endingipun kados pundi marisani Nggih. nggih. Matur nuwun nggih Mbak Matur kelawan sembah panjenengan. Nuwun kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Lepatipun nyuwun pangapunten, sehat sing nanggap, sehat sing Sing ditangkap, ditangkap. sehat sing mirsani kabeh. Nggih. Oke, matur nuwun ya.
Sang Pandhu Siwi nalika mesu brata ing Indra Kilarati Procawata mangayu bagya mring risang pamati Yang ngeningaken cipta kuntap sura nabdi Gatot kuwi ngerti apa sebabe dina iki ndak piji ndak timbali dedep tidem prabawan ning ratri Sasatara wis mancar kawur yantan kuciwa memanise nanggep Srinarteng dalu Romo Kyai satuhu sampun madhep mantep rosing manah kula anggen kula nedya Anggarawa Yayi Dewi Pergiwa Romo Kyai kandhamu mau nganggo waton napa dasar kula menika katresnan tulaten ibumu karo bapakmu kuwi nggone tresnani bapakmu nganti pangorbanan kang gedhe semono uga bapakmu nggone ninggal ibumu ya ora gampang ning kanggo pitukon iki kabut. Kowe katresnan ki mos jatine linambalan niat kang suci, nyatane wujud putra kang utama ya kuwi kowe Ledut. Sabanjure sadurunge kowe mengku garwa apa kowe wis sumurup marang sapining Palakrama. Lan apa sebabe katresnaning priya lan manodya kuwi mau wenengku ing pranatan kang sinebut Palakrama. Waduh Kyai babar pisan kula dereng semerap. Jagat saisine iki mau cinipta dening Gusti Kang Maha Agung. Areh ning titah mengkono winapes umure. Mula Gusti paling nafsu kabiraen kanggo srana tumangkaring turun. Supaya ora cures temah jagat tetep jejeg adege. Wis mudeng dulung Ledut. Yen dulung ngerti takono sebab akeh wong labi ning durung ngerti jatine salaki labi. Mung blas wae nuruti kalem. Itu-itane ya durung nganti sepasar wis bubar kabeh kok, Dut. Pomo kaki padha dipuneling ing pituturing ngong siraga satriya warani. Kutwanteng Jatmika wing putih ruru sarta wasis samubarangi pun ing nuwun sewu Rama Kyai. Nadyan kathah titah ing Gusti ingkang pinaringan nafsu kabiraen. Ing menapa namung menungso ingkang kedah nglampahi Palakrama. Menungso darbi akal lan budi. Akal budine menungso bisa gagapi lamun sapa wae lan wujud apa wae.
yen lagi pulang resmi andon katresnan kuwi mau dadi utusaning Gusti minangka lantraning tunuwuh. Oleh ninggi mau pakarti ingkang suci mula kudu winadan ingkang kasucen dene wadahi sinebut Palakrama. Waduh, Rama Kyai. Pisan menika kula panjenenganipun mundi dawuhipun Kanjeng Rama Kyai, mula aja pisan-pisan ngremehke garawamu keng tembini. Awit sira ki mosakloron dadi utusaning Gusti. Kinarya nurunake dumadining wiji yen nganti kowe dak suwiyah-wiyah marang bojomu. Padha karo wani handaga kesaning sing nyipta jagat sakisine. Mangkono hambek satriya mung katri kang kaesti ingkang sinebut Tridharma wajib anggundeli gung mulat sarira sanggup ing ora pangling Bimanyu padha becik Werkudara ning sambi kala sowan kula pangabekti kula mugi kunjuk Yaya Bimanyu mumpung iki ana wektu ingkang prayoga pun Kakang bakal ngaturake panuwun marang Siadi ing menapa paduka ngendika mengapen Kakang Mas mestine Siadi ki mau kelingan nalika ngupaya papah sakembaran kanggo srana dawuh Yaya Bimanyu biyen pun Kakang ketemu kelawan Yayi Pregiwa kawiwitan saka tempuk ing Penyawang banjur wiwit tetepungan satemah padha deder winihing katresnan lakuning mangsa kala jebul dina iki pun Kakang bakal kelakon karo Yayi Pregiwa Yaya Bimanyu bangeping panuwunku dene Siadi dadi sabab pun Kakang bakal Palakrama lawan Yayi Pregiwa Yayi. Menika kodrating Gusti Kakang Mas. Malah kula ingkang ngaturaken panuwun dene Paduka Sembada mujuti papah sakembaran minangka srana. Anggen kula menika dawuh kalian Yayi Siti Sendari rikala semanten. Habib lawan pekewuh tinggal matura ya ca bagus. Abimanyu gugup-gugup aturmu ndadekake cubriyaning atiku kowe cah lanang le aja kaya ngono pakartimu ayo hingga matura dina iki gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kinin sang alis risang mawe kandrung ing wo kula namung mundi dawuhipun Kanjeng Rama Janaka bapakmu piye dene dawuhipun mekaten kula Pabimanyu sira sawana marang Wakku Werkudara atur lamun ingsun nedya murungake nggone bebesanan Nini Pregiwa bakal ndak dhawuhake kelawan Atma Jendra Ngastina Lesmana Mandra Kumara pekaten prihatin mung gedhekke nggonmu gaglak karo micek kae ora ana bocapane Werkudara urung nggone dhawuh urung nggone bebesanan lawan Janaka aku isin mentah kaya ngapa lho ing wong akeh wis kakiling lho kakiling iki anakmu dhewe samu barang kuwi mau kena dilembung sikati becik kowe aja nesu lho Kak kowe aja nesu ya nyoto-nyoto kuwi anak Werkudara mestine bae ora kowe mengkene lelakonmu sepet aku nyawang wujudmu ora mingkat lawat jangkah mutar kowe kagiling Kyai ampun Kyai
Panjenengan menika kula tiyang sepuhipun Werkut, tiyang sepuhipun Gatotkaca. Ing menapa paduka paring dawuh kados mekaten. Menika sanes lepatipun Gatotkaca. Kepareng inget Kyai mbuh ra urusan. Warsa madangi jagat duk mungo paning sak mekolan gunung-gunung jagat Dewa Bathara ora ngira yen pupus pengarep-arepku bergiwa jebul katresnanku lan katresnaning Siadi ora bisa nyawiji wong ayu lali-lali datan bisa lali lawasaya katon upamakna wit-witan kang gedhe tinutuan datan bisa mati melacak saya sami tresnaku ngrambuyung balung